Dodo paling tak anu aku. Iki lho. Cek paten Mas ya. Anu. Tak dudane Pak Es iki lho Pak Es. Duro kowe ora tau meduro ngono. Nek dosamu akeh. Aku wis salaman karo duro. Bosnya balik, Bro. Bocor kan mulai aku. Wah, golek duit akeh lho. Iya, rahasiaan kok gak balik-balik. Hah? Gak balik-balikan kok hari apa ya paling minggu Besar. aku balik. Wah, Rene ora golekne sangu anakmu iki kene. Ya anakmu sangu akeh. Apa nih? Sangu nih, dolanine wong-wong kuwi. Ora dolan anakku. Hah? Nang ndek kene. Dolane tangga-tangga ngono kuwi? Gak tahu. Dan kuwi. Mbok kurung anakmu. Iya, emang gak ada jero. Lah layan aku wis dolan mahmu arep nanti saya tutup. Kapan? Kapan aku arep Bodo pirang dino to kowe? Dilong kapan dibuka. Lah kuwi gone goreng nakmu kuwi. Ya. Anu tak uruan mantune Mbak Ning. Oh. Saya pengenane rene ambek sampai kampret. Ampret sapa? Kemon. Sampai Pak Men. Oh, anak buahe. Beras murah melarang. Sekarang Piro? 11,5. Piro? 11. Wah. Karena tak kon kuna aku di ini. Tak omongin ini koncoku celipan anu. Iya, murah. Murah piro lho, Mas? 11.000. Hah? 11.000. Hah? 11.000. 11.000. Iya. Lah wong ndek Pak Bud kuwi 12.000. Iya Pak Bud larang kok. Tapi terkenalnya dari Pak Bud iki lek tuku anu murah. Tuku akeh. Nah. Enggak, lek tuku Gabah ya? tuku gabah. Iya. Hah? Iya. Iku paten iki genimu iki. Tak cilik. Jarene tuan rumahku kan. Jadi Pak Bud kan ngomong saiki larang cak blas cak ndak cak ngono dhisik iki. Is gegoreng, bagus gegoreng bojone loro ya arepe. Alang-alang Pak Yanto. Gambarmu sing kae tak busek kok wis tak dudone Pak Es ya. Jadi Sing dhisik kae tok video kae. ngombar tak dudone Pak Es ngene bar done Pak Es tak busek ngono. Lho Pak Es. Nasi goreng loro pedes. Tunggale mboten pedes, tunggale pedes. Ya ketok-ketok. Ngene iki. Ngau pantas gawe ketu sing dhuwur lho. Ketu dhuwur. Kuping ketu sing dhuwur. Tak menuk metal. Kae mbok deleng dukun ya. Dukune mlayune cek. Mbok guwan.
Dinane tak balik ke Sumatera, Dimas. Lah tahun ini Lah tuku mambungi to? ya. Mambungi tuku to? Mambungi rene. Hah? Enggak. Garudan mambungi. Kowe entekmu jam piro to? Wah, aku baru jam 12 kan entar. Wah iya Dimas. Jam 12 apa sih? Jam 10 paling. pokok isik sore aku. Lah Dimas rene entek kok. Setengah 11. Bener mau Dimas rene ngomongin entek kok. Ya wis balik. Ayo, yo tas koetane laris ae. Kone lek duwe dulur Banyuwangi, ayo. Wah, anu ku pandheku ndek kuwi, ndek Pak Mando kuwi. Pak Mando kan wong Banyuwangi. Orang gini anu, Wong gentek musik. orang gini Pak Senu, Ya Pak Senung kok macan kono. macan. Kayak ngene Pak Senung. Ndek Pak Eko kae. Kamu dolan ngono ya? Gua aku Pak Eko telepon kayak to. Biasanya Pak Nune. Oh, nggih siap. Ora biasane macane yo. Kok mulai enek wonge meneng ae. Aku iki menenge ngempet aku iki. Ngempet. Heeh. Kilo ayo wis. Pirang dino ra tuku lombok. Karo nyuwak. Tapi aja omong ndek aku. Hah? Nek omong ndek aku. Aku ora tau anu mandek Agung. Ora tau cangkruk ya. Enggak. Mosok ora tau. Enggak. Delok wong dhisik kabeh ngono itu iso. Iso. Aku ya iso. Ini ya gerbundi. Ning marah wong saiki jam 09.00 wis padha turu. Wah, aku turune subuh-subuh kok. Aja nantang nek ambek aku. Nek aku lak ngomong ning ngono ya betah kok nganti subuh. Iki lho seneng iki. Nek gak iso ngono ya, gak asale dhisik saya ambek Pak Anu Karo Pak Senu di bleng ndek Mas bleng. Kok di video mari ngono ditutupne. Iya tak dudane Pak Es ki engko. Pak Es saiki engko anu durun dukun Pak Es ae. Delokan videone ae. Pak bar tak busek ae urane. Ora tak ngek ora sugi ya. Lah anakmu gering kok jalan umben-umben ae. Sing magang wis akeh lho anu. Ya. Lah danange sing magang wis akeh. Kayak kuwi kadang ning endi kuwi